Kaping kalihipun ugi pacobaning Gusti ingkang arupi sesakit ingkang mawarni-warni. Kalenggan menika bebasan kathah pangurbananing sakit ingkang sinandhang para kawula. Saengga papan-papan kangge ngrawat para warga ingkang nandhang ruga ngantos mboten nyekapi. Miwah temanipun ugi sawetawis wonten ing antos dumuginipun prayawat saking sampun boten kadugi malih anginipun ambu didaya miradati dumateng kodrat ingkang sinandhang Yayi lan kula paduka kedah ngelenggana bilih estunipun kedadosan ingkang mekaten kala wau. Inggih saged wonten gandeng cenengipun anggen kita sami lirwa. Anggen kita sami lirwa. Inggih menika nengenaken dhumateng pagesanganipun Kiai Semar sakwalipun ing Karang Kadempul Yai. Prabu jimat pepunden kula kados dinodhok jaja kula sareng paduka paring dhaweng kados mekaten tetela kalih pianangin kita sami kedah mangun kabagyanipun para kawula ing Karang Pradesan. Ingkang mekaten monggo Koko Prabu daya-daya rawuh dhateng Karang Kadempul kula selak kepingin pinanggih kalian Kakang Semar. Wah, jeneng kakangku mula bola bali aku kok ngiringake marem marang barep kakangku aja nganti lali marang pitungkase Kanjeng Ibu Kuntinali Broto. Yen to kabeh sinandangan kalungguhan pinitaya dadi ratu aja adikang adigung adiguna aja ngaji mumpung nanging mumpung ngaji kelungguhane dipercaya karo wong akeh dipercaya karo warga Braya Agung gunakno kalungguhan lan panguwasamu kanggo ngayomi para kawula luwih-luwih kawula kang padha nandhang kacingkrangan lan kekurangan nanging manik kegawa saka mekaring jaman tuaning jaman pekasane kalebu pol pendowo dhewe kang lali aku iki yopo atase aku go pinitaya dadi salah swiji saka guruning bangsa Amarta ewadine bareng wis kesulapan bondo dunya teman aku go melu lali ayo aku tak mangkat dhisik tututana
mundak pandeg ora tau mlaku ato ayo lak gendong bar kakang. Sajangkah sayujana Raden Werkudara kanthi ambapa nggendong kang neraka Prabu Puntadewa. Prabu Sri Bathara Kresna Raden Arjuna kiya ngambah ginakaken aji sepi angin kaya binalangake. Corong pasuryane risang Kiai Badranaya ya Kiai Nayantaka mateng semedine manteng pangesine wening ciptane eling-eling Kiai Lurah Semar ya Kiai Lurah Badranaya manungsa ajiwa dewa dewa pengawak manungsa apa saciptane dadi sasedyane kasembadan wau ta sigra mandhap saking sanggar pasmeden amangge ingkang sami rawuh wonten ing majaning karang kadempel Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon derek nincang yurisang mawe kehandrung ing lai lai layak to layak hawane sumuk dadi adem semedeng
jebul ademing hawa iki awit kaperbawan rawuhe para pepunden para pangarsa wonten ing karang kadempel mriki Gus ndara-ndara kula kalebet paduka ndara Kresna taklim kula kunjuk ngersa sampeyan nggih Gus. Duh Kakang Ismaya pepunden kula Kakang. Amit pasang kali mantap bik tinepat ning siku dendro tinebeneng tulak manu anggen kula dumugi sakadang kalian kadang-kadang kula pandhawa wonten karang kadempel teka mboten pariwara angkung rumiyin kang mekaten jagung pangaksama paduka Kakang Semar. Lho lah iki piye wong kok nganyar-nyari temen. Gus sampeyan ampun ngowahi adat Kresna teng Semar niku biasane ora nganggo basa. Lha kok sakniki sampean basa kali kula? Ampun mundha kali kula. Ampun junjung-junjung ngalian kula. Kula mboten seneng dijunjung-junjung, kula mboten seneng disanjung-sanjung. Wah. Kula niki tau disanjung. Panjenenganipun Krama Rama Kiai Haji Ahmad Semar. Al-Fat. Wah, Al-Haj. Rama Kiai Haji Ahmad Semar Al-Haj. Ngoten niku kula mboten seneng. Jalaran tiyang sesebatan kiai niku abot sanggane. Nek kiai mawon kula niki Kiai Semar ngoten kula niki lega mawon. Nek kula disebut Kiai KIAI niku abot sangga kula. Lho niki enten bedane lho Gus. Bentenipun wonten pundi Kakang Semar? Lho, pun to sampean ndak sah basa kali kula. Nek boten basa kula jelasin, nek tetep basa boten badhe kula gamblangne. Iya Kakang, bedane ana ngendi? Lah ngaten dadi niku ora ngwawehi adat. Tentune biasane ora basa iki ora basa. Kancane biasane ha he ha he ha he. Ngeten nggih, Gus. Kiai Kiai, nek tulisane KJAI niku kiai. Niku kena kanggo nyebutake asmane pepunden, asmane wong tuwa, jenenge gaman. Lho. Gitu. Niki sampeyan duwe keris. Sing sampeyan agem niku upamane jenenge keris niku dapure cerita mongko niku keris jalak sepikat jenenge nggih Kiai Jalak Sepikat. Jalak kepikat apa jalak sepikat? Wonten malih Kiai Prawan Kepikat. Wonten malih tumbak jenenge Korowelang niku diarani Kiai Tumbak Korowelang. Niku tulisane KJAI. Nek gandenge kalian Rama Kiai Haji niku tulisane kudune benere KIAI lho iki. Iki kawruh lho cah iki timbang wong badhe ngantuk. Badhe ngantuk monggo ngancani wong golek duit. KIAI niku gandenge kali Haji wau. Rama wau kan. KIAI niku kane menika kamilun saka basa Arab tegese sampurna. Lho, kamil niku sampurna, kamilun niku sampurna. Terus ine niku insan. Insan niku menungso. Nggih to? Lajeng ane niku adab. Adab niku perilaku, beradab berperilaku. Kuwi adab. Ine sing kantun niku ibadah utawa ilmu. Dadi nek tulisane KIAI kamilun insan adab ibadah. Tegese menungso sing wis sampurna ibadah lan ngelmune.
Mula nek sampeyan niku pun munggah haji mongko sebutane Rama Kiai Haji, sampeyan niku tegese wis dadi menungso sing sampurna ngilmu agama lan ngibadahe. Ning wong sakniki niku nggih bar munggah haji malah saya mursal iki ya akeh. Milo sesebutan kiai niku tumrape Semar purun disebut Kiai Semar. Niku mengko sesebutane wong tua mawon Kiai Narto. Apa Narto? Jadi Kiai Suparji. Apik wae. Sing paling pantes kuwi Kiai Jambari, kuwi malah luwih pantes. Milo niku menapa to sababipun dene sampeyan Ndara Kresna lan Ndara Kula Pandhawa ngwayadat. Sedeng Ndara Kula Arjuna mawon lenggahe amari kelu. Sampun kok lenggah mari kelu nungkulake wadana tangan ngapurancang. Mongko niku namung ngadhep kalih kula. Napa kula dina niki memedeni kalih sampeyan? Ngewuh-ngewuhke kalih sampeyan napa pripun? Sing bersaja mawon. Kula mboten pengin diajeni, kula mboten pengin disanjung. Semar niku nggih pun biasa-biasa mawon, ngoten lho. Kakang Semar. Wah, Semar kowe aja bingung ki. Pirang-pirang pisuwanan kowe ora rawuh marang Parpatan Agung, aku ngerti sebabe. Hatimu bingget. Margo kowe manggon ana ngesor jejermu minangka lurah. Lurah sing mapan ana ing pegunungan. Mergo saka lirwane kalih piyane para ingkang padha pinitaya dadi pamengku panguwasa. Mula yen to kurang kupen aku sing nyunake pangapura. Mula dina iki aku kudu nebus keluputan marang panjenengan. Iki atas nama. Mengkirian kok atas nama piye iki? Berkudoro bahasanya kok atas nama. Aku kondo mengkini iki mau makili kabeh bangsa agung amarta. Jalaran aku wis kandhani didhawuhi karo Kresna jeneng kakangku. Yen to sejatine kakang Ismaya ndarbeni kegayuhan ya iku mapak bakal tumuruning wahyu tetungguling kanugrahan ya iku wahyu tunggul sejati. Mula aku melu kepengin melu ngempek marang kawibawane. Lah sampean mau ngerti kok. Nggih, matur nuwun. Lek Ndara-ndara kula Pandhawa sampun pirsa, Ndara Kresna sampun pirsa. Mila to Ndara Kresna anggenipun tapa mboten wonten sapinggiring bengawan Bagiratri. Nanging sinuwun Kresna anggenipun tapa wonten Mega Malang. Menika sajaipun sampun dumugi wahyaning mangsa kala tumuruning kanugrahan mbok bilih. Namung kirang petoro gangsal menit kewala mangke sampun tumedhak kanugrahan. Nanging sedaya menika kala wau namung gumantung wonten ingkang nganggayuh. Jer kanugrahan menika kala wastunipun badhe mapan wonten papan ingkang suci jalaran. Ingkang sinebat wahyu ingkang karan wahyu kala wau barang ingkang suci temtunipun manggenipun wonten wadah ingkang suci. Wadah ingkang suci menika kala wau kapurba wonten ing karep. Mila gandhengipun ugi kalian kanugrahan ingkang kepengker sampun tumedhak inggih menika wujudipun wahyu purba kayun. Purba menika ingkang penang anggawe abang ijoning laman kayun menika karep. Lah samangke karantun wahyu tungguling bawono inggih wahyu tunggul sejati menika kula badhe tumedhak Madyapada mongko kula menika badhe dados lantaran. Yen sampean sarujuk gathuk saha mathuk monggo. Sawetawis kita saya sami ngeningaken cipta.
melengaken cipta. Monggo sami dipun bingkas nafsu ingkang petang perkara. Setunggal kewala ingkang tansah cinipta. Inggih setunggal ingkang tansah wasita dadosa laksmitaning Brata. Ing wasan sembada ingkang sinedya lestari ingkang esti rahayu ingkang tinuju. Mbok bilih kemawon kanthi mekaten wonten sihing Gusti. Ing wekasan kanugrahan badhe dipun paringaken dhateng kula lan paduka bendara kula para Pandhawa. Monggo. Kula ngajak dhumateng paduka sedaya pisan malih kita manunggalaken cipta rasa budi lan karsa. Ngeningaken cipta, nungkulaken wadana, melengaken raos tumuju namung setunggal dhateng Kang Maha Kawasa. Yoyo Kakang tak dherekake Kakang. Waktu nalika samono Kyai Lurah Nayanta kaya Kyai Lurah Semar miwah para Pandhawa datan kantun alendring durati Prabu Sri Bathara Kresna sadaya samiya sareng-sareng manungku puja Brata. Ambing kasnapsu patang perkara saju kangkang sinidi kara kinarya nurlaksmitaning Brata antu omarmaning Iwang Otipati. Manunggaling cipta rasa budi lan karsa. Temah kaya hanggugah. Dumateng Sang Hyang menangkang minangka dadya lantaran. Inggih kang minangka dadya woting kanugrahan. Sigurang gegana kandheg wonten ing saluhuring Kyai Lurah Nayantaka mewah para Pandhawa kang samiya semedi. Mangkon alun wijiling sabda lamat-lamat kapireng dening para Pandhawa Mbah Kyai Lurah Nayantaka menggah wedharing kanugrahan ingkang tumedhak. Wong milaheng sekaring bawana langgeng. Ger wayah ulun Nayantaka kang sarta jeneng kita para Pandhawa uga nak Prabu ing Dwaraka ulun Sang Hyang menang marmane ulun tumedhak ana ing sang luhur kita kabeh ulun bakal mbabarake jati ning kanugrahan ingkang tumurun awit pinitaya dening Kang Amasisa jagat mara gage padha wigatekno mirengno kulub sira iku wis kadunungan pusaka ingkang aran Jamus Kalimasada
iku mujudake wewarah tumraping titah ing Madyawada. Kanggo srana manembah mangars marang ngarsaning Gusti ingkang gelar jagat saisine. Milangkono sinebut kalima sada uga karan kalimah syahadat. Syahadat mau ana loro cacahe. Ing tembung Arab munine asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ingsun pitaya sejatine ora ana pangeran kejaba mung Gusti Allah. Aning sun pitaya lamun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku utusane Gusti Allah. Mula sinebut kitab Jamus Kalima Sada. Kitab iku mujudake pustaka. Pustaka kuwi tegese wewarah. Kalima iku kalimah. Kalimah kuwi pangucap. Dene usada tegese sarana. Sapa ing sawanci tansah ngucapake kalimah syahadat iku mujudake lamun dhewe tansah caket kalawan ingkang ngripta jagat saisine. Lan pitaya marang utusane kang wis mbabar sih teman dadi pepadhanging jagat. Ing kene gandhenge kuluk ingkang sinebut wah yutung-tungbling jagat nyuwayu tunggul bawana mau gegandhenganing kalima sada yaiku limang perkara ingkang kudu tansah padha dilakoni, ditindakake sarta diamalake. Siji yaiku kumandeling sesembahan. Ingkang loro panembah. Ingkang angka telu dedana. Ingkang angka papat tapa brata, dene jangkepe angka lima budi luhur. Dene cetane mengkene. Kumandeling panembah mau amengku werdi. Kumandeling sesembahan yaiku rumaket supeketing kawula kalawan Gusti titah kalawan ingkang hanitahake ayu kongsi genggang sarema. Irina wengi kudu tansah gandeng kunca masrahake dharmane marang Gusti ingkang amurba jagat. Dening kang loro panembah mau tegese wajibe menungso kudu netepi dharmaning titah ingkang tansah manembah marang kang wajib sinembah. Dene ingkang angka telu dedana yaiku mujudake ambar bersih tresna marang sesamaning dumadi sarana ngenteng-ngentengake marang sangganing liyan. Dene sabanjure yaiku tapa brata. Wong kang nindakake tapa brata mau kudu bisa mangreh meper marang hawa nafsune dhewe. Gandrung marang olah rasika tegese olah kabecikan, ningkiri malang olah duraka. Ing wekasane sinebut budi luhur. Yaiku tansah marsudi hambek lan watak budi luhur ingkang wekasan bisa mirit marang sipating hiwang maha luhur. Mula ingkang saka iku sabanjure tinulis ana ing cakriking aksara lari ing ukara
ing kono irine teng Sekara Sinom kang nine manggene. Wong urip padha elinga yen besok bakale mati. Aja dak sia mring sasama katimbang getun ing tembe wuri. Awit wong urip sayekti tanduran ingkang denunduh. Yen ala ngunduh ala lamun becik nampa becik. Hukum karma tan wurung bakal tumama. Iku mungguh cethane wedaring wahyu tunggul bawana ya tunggring jagat. Kaya bangun saka ngimpi. Para Pandhawa Prabu Kursa mbah Kyai Nayantaka. Samendang boten wonten kang kalempet pedaring kanugrahan wahyu tunggul sejati. Ngarem sajroning wetu paredaya mila ya samya harerangkulan. Semanten siing Gusti ingkang sampun kita tampi mekaten kala wau. Mila monggo sami nengenaken anggen kita nindakaken panembah. Miwah kumandring sesembahan hablu minallah ingkang kedah kita tengenaken. Inggih pusaka Jamus Kalimasada ingkang tansah dados sarana. Ingkang mekaten monggo kula mengajak dhateng paduka. Pusaka jati diring bangsa Ngamarta sampun ngantos lirmo anggen punang rumat. Kula bungah panjenengan panjenengan sedaya sami rawuh wonten karang kadempel nanging nyuwun pangapunten. Nolo gareng, kula pak. Daramu Punta Dewa, daramu Janaka, daramu Nakula Sedewa. Ananing karang kadempel apa tole kuwi aturna. Wanggih meniki wau sampun kula cawisaken. Menika degan kambil ijo. Sampun kula cam, kula campur kalian gula aren. Wah, menika segeri mboten jamak monggo ndara sami dipun kedapi kados pundi menika pakurmatan saking kakekne. Niki Ndara Kresna kaliyan Ndara Werkudara niki sampan sing kula suwun pambiyantunipun. Aku kudu kepriye Kakang Semar? Aku kudu kepriye Kakang Semar? Niki ngeten teh. Ndara Kresna ampun etok-etok panjenengan mboten ngertos yen karang kadempel menika sedatosipun bebasan wonten ing tutuking naga. Bebasan karang kadempel menika wonten tutuk ing naga. Naga ingkang mangap menika kala wau mulai sampun plek mingkem antaipun ngandhap kalian inggil tan murunga karang kedempel menika mangke badhe lebur. Dipun ginakaken netraning Bathara sinuwun. Thank you.
Kakudara. Inteng Kakang Kopo. Kayana bangsane Drubiksa kang padha kamanungsan. Awit iki sinraraya dening Yai Prabu Duryudana dipandhegani dening Patih Sengkuni. Cetha iki dadi sarayaning Yai Duryudana nggunakake pembunuh bayaran tegese nabok nyilih asta. Mula kang saka iku Yai papakna para Drubiksa kang padha kamanungsan kae. Yo pangestu tak jaluk. Gede dhuwur jenggureng memedeni. Kowe sapa? Raden Werkudara, kowe sapa? Aku Kala Rudaksa iki sing gawe ra tentrem jagat. Aku Kala Ruhara sing aku pegawe aku nyebar penyakit edan. Ayo amuk sudah merasa. Aduh, ketiwasan kira anak Prabu. Iya, Paman. Wah, serayanipun sedaya sampun sami kalah. Mboten nyono, mboten dimpi, Pandhawa sami ngempal, wonten Karang Kadempel. Wahyune sampun tinampi dening Pandhawa, sinuh.
cincing-cincing klebus. Pripun bacut napa wangsul? Melondere nggo kundur mawon. Atase kowe kuwi patih wakilku ciri getih wedi mati. Kocapmu mung janji-janji ora tau kok wujudi. Pancen kowe ora wani maju nang pabratan tak ajar dhewe. Aduh mati aku. Mripatmu kok mentreleng karo aku. Wis mripatmu mripat kira bareng mentreleng kok malah medeni. Sopo sing ora ngerti nek gareng panjeneng mripate kira? Wetenge bengkel tangane cekok kaya mangkene iki. Patih sengkuni kowe dadi provokator. Kirek kowe. Wedhus kowe. Bayem kowe. Ora misuh kok bayem iki piye? Bar kirek iki ya asem kowe ngono kaya. Iki sengkon iki sing dadi biang keroke. Wah, rekae nyewa pembunuh bayaran. Truk, mesti tangan kurung dithukke. Reng, apa? Rasa demen-men lho. Wong kaya ngene iki becike dicekel-cek diuncalake ngono terus mbuh tebane ngono. Perkudoro, opo Duryudana kakangku, wahyune tak jaluk Perkudoro. Ora ana wahyu anane kuku Poncana. Yang mangono Bratayuda diwiwiti. Urung wayah ora kanten edan. Dan kowe kena tak trikung ora tak pateni saiki mulya.
matur neng gati sampun tinampi kanugrahan dening Prawandawa ing jagat katon padang sumilak hanelai pratandha sirping angkara murka sudaning tumindak ala wekasan Nuswantara dadi ayem tentrem jenjem wit wibawaning kanurahan Wahyu Tunggul sejati. Muga-muga dadi srana ayem tentreming Nuswantara kalis saka rubeda. Amin. Kalis saka bencana. Amin. Kalis saka suker sakit. Amin. Kalis saka kabeng balak sarta bilai. Amin. Mila pandungane muga slameta sing nanggap wayang. Amin. Slameta sing ditanggap. Amin. Slameta sing mresani tanggapan. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufik wal hidayah warito wal inayah ihdinash shirotol mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.